Campur Sari dulu bro, bareng New Ariska. Java Production. Enggak punya. Duda. Masih perjaka ya? Jomblo. Jomblo. Masih single. Waduh. Masih single. Nik Joko. Seneng amu kan sing. Sagak. Kowe iki lho, arek ngesir karo Mbah Amin kok malah polahmu kaya ngono. Mbah, apa kalih niki purun mboten? Mbah, kok iki to? Hah? Gelem mboten? Purun mboten? Datang graito masuk Sri Kuning datang graito yo, siapa pokok, buatnya melebu ngono bae. Selebih sepenak kok.
Mas, Mas Haris. Pikiranku teko ngendi-ngendi? Mas, aku pengen digendong Mas kuwi. Sopok, Kuwi lho. Lho, gawane ning ngono kok. Heh, aku nek digendong wingi kan duwe jajanan kuwi. Gitu, mas, aku kok kae. Digendong Mas Warto, Bro. Mas, kae lho. Nek digendong lho, lak duwe jajanan to. Lho, iya. Komo wis e komo wingi. Kok ben digendong Mas Amin, Dik? Mas Amin. Mas Amin gendong. Iya, iya, iya. Jadi gendong sopo? Enggak ya. Jiwane mari meronta-ronta, Mbak. Ancen nggih. Nika sak umuran kali panjenengan Mbak sini ngaten nggih. Yuswa sak rating mbok pilih padha ya, Dik. Paling kaceo sasi rong sasi lah. Hmm, asline ke ulang tahun iki geseh sak iki. Dadi geseh sak rating. Rating kanan apa kiri? Katresnane.